Yo, ayo. Yo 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 yo. Ayo ker. Sing ati-ati waspada ker. Lo yo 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 yo. Ayo. Was. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Oke, terima kasih. Beginilah penampilan dari rekan-rekan Turun Bojeki. Ada Haris, ada Epon, dan juga ada Takoro. Untuk yang satu ini ada Ayo Ger. Ayo. Nah, ayo. Yo. Nah. Ayo. Was. Oke. Oke, satu persatu kita tampilkan untuk malam hari ini. Ayo. Ayo Ayo ker. Was. Oke, untuk yang nomor 2 ini tadi ada Oki. Selanjutnya ada Dakoro. Ayo. Setelah untuk Niro menyusul selanjutnya wajahnya gilirane yo. Wah, ayo Iya tapi. Kilo. Bangun ini tunggul aja. Kilo. Ayo bangun Din. Kilo bocah. Ayo. Pelean ora. Nek maju mundur. Ayo iso mundur barang jalan. Ayo tuyu. Was. Iya. Dikepelake Turun Bojeki. Iki lho bocahe.
goyangan Met. Bersama Wahyu Turangga Muda. Ayo maju malah kan sekalian yo Rio. Awas Met, awas Met. Ayo. Walik Met, walik Met. Was. Fokus kate ngarep kok jiat. Ayo. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ra ketemu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu godhong kates. Suwe ra ketemu pisan gawe. Alon-alon yo Met yo. Awas Met. Ono bapak arek-arek. Yo. Masuk. Alon-alon watone bisa kelakon ya Met. Lakon Kang Agus. Ngono. Yo. Ayo Met sing siap siaga Met. Was Yo. Ayo lo bekti. Aku suwe ora ketemu Sri Rampung ger. Mamanmu ono kan. Ya. Lah. Awas. Hei. Ono kuwi. Polamu lho Met. Toh. Ayo. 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 Was.
goyang sithik buka sithik Jos halo yuk ya ya goyang sithik jos buka sithik jos ayo yo masih bersama Wahyu Turangga Muda. Ayo met, goyangane met. Yeah, paribasane balong pakel mbok aja mung komutus seneng alon kurang baku koing saramungan Ayo Mas Anak prayoga jarwana kolat saupama luwe becik kuyup rukun amung rasa anglia sesenggaan balung pakel alo-alo goyang lagi bro. Buru-buru Wahyu Turangga Muda Sajone ada iya jauh janji tresno disekseni lintang-lintang ning tengahing wangi asih kang nandang asmara Gusti kula paringa usada wayah wengi nambahi kekasih ati lan nandang asmara dawa manis kang kanthi-ati
Ayo Met, beraksi Met, beraksi Met. Ayo. Nah, awas, awas. Hop, sik, hop. Pamit. Lah kok enek konvoy barang. Gung. Sing apik ngono lho joget. Kowe enek kon napot, suara kenapot ngono. Lah apa? Suarane tawon ndas. Pak Dakoro ngene iki yo ndak iso marai sik. Marai piye wis tak contoni apik malah kaya cempe tas manak sikile ngene. Iki men kadang mburi ngene aja. Lah kok malah ngene kaya cempe. Ah, ya ngono. Kemeng ki swara ngung kemeng ki variasi ngono ki. Ya, ayo Cok, Mas Cok. Tak omongi tenanan. Piye? Malah kaya ngono. Ya, piye Mas? Juga sing tenanan. Semoga gelem nyekel mic. Joget tenanan piye? Ayo, sing tenanan Met, sing tenanan. Fokus. Ayo. Wow. Nah. Nah, was. Nah, nah. Kowe paramu nang ndi kuwi? Kok iso nglumpuk nang kono lho. Met. Mas, Ae. jaranane urung bar. Kok wayah mlebu iki. Ora. Makane to melu latihan. Genah noro. Ora mangkane lek latihan ki teko. Kuwi lek biasane. Iki mung ra biasa kowe. Perang tenanan. Tenanan. Terus itu. Sik, kowe milih sik musuhmu ndi? Musuhmu ndi? Dalah. Iki sing joget ning kene iki lho Pak E. sapa? Pak E bingung golek pedah kok. Penak. Iki kaku sampean karo sapa? Iki Pak Jowaris karo Joemon. Sembarang aku sapa wani kok. Wong papat mburi iki wani aku. Perang. Karo kowe. Karo kowe. Ora ya terus ya Mas perangan ya. Os! Wah, ayo Met. Fokus Met. Ayo. Oke, unjuk gigi oke. Wes. Pas. Toh. Oh. Ayo. No. Ayo. Weh. Nah. Oh. Ayo. Ah. Ngono. Nah. Wes. Ayo. Loh. Nah, gelitak. Was, ayo. Ayo. Nah, awas. Lo. Nah. Ayo maju. Pas.
giliramu met, giliramu ayo. Ayo. Was. Ayo. Ya. Duh. Lah, awas. Ayo. Ya sembur. Lah malah nyembur kaya ngono. Sik. Ya tak kei mik, aku ra tuku es dong kok mau wae. Ya ora ngono masih ben ampre banter lambemu ki ben ra ki piye? Ben ora kesel. Kesel yo pijet to. Maksudnya ben ora kejulinu. Kejulinu tukane jamu. Ben lambemu anu ben apa ya lek anu ora memprengen. Memprengen tukane salep. Oh, raimu ndak salep. Anu apa nih lek anu ya iki ya? Pokok ben ampre awakmu ki ndak mengeluarkan tenaga banyak kan enek iki. Walah, ben aku ndak Ben natap. Walah, kecedeken. Ben aku ndak mengeluarkan tenaga banyak. Oke. Yo. Mas. Hai. Yo. Cok. Tok kowe iki nyapo turu? Maksudnya ki miki ben sampean suaramu ben. Omong lek kowe omong. Lah kowe kabeh ngomong. Kowe ki omong jebater-bater maksudnya ki ning miki ki lho ben penak. Lho, ora enek suarane. Lho, ora ngono maksudku, Jo. Amin. Ora ngono kowe ki omong maksudnya ki omong kalem-kalem ngene kan suarane kan ketara ora usah dadak bengok. Sesuk megane jagani mahmu enek wong kuwi koit. Wong apa? Koit. Omong ngono. Sesuk mesti enek wong koit. Lah apa? Modine bangkong. Walah. Dane yo. Dane lho, modine bangkong. Yo perangan dhisik ning kene sik lagi sesuk. Ah, ayo. Memang perangan apa? Prajurit berkuda. Ya prajurit berkuda. Ade prajurit tangan kosong. Wah! Tangan kosong iki tangan anu tanpa senjata. Ora. Tanpa jaran karo Jawa pecet ora? Ora. Lah apa tangan kosong? Iki kok genah mulih ra nggawa apa. Loh. Lah kok ora nggawa apa piye to, Mit? Lah wis lunas. Lah cacah ki nasibe? Ya wis tak entekne tak utange dhisik. Waduh. Lah terus melu sapa lah dhewe iki? Ya iki, Mi. Nah, melu sapa ngene? Lah melu sapa aku? Melu sapa? Opo? Loh. Lah kowe sing ngabari opo? Iki anakku melu nganti turu ki lho ning kene iki tuku susu sesok kok. Piye? Mosok belas. Ya tuku apa? Susu. Carane no. Apa? Anakmu bar iki medhun tekeken ben ra nukone. Oleh gawe ki angel-angel kok. Ngetokne kangelan kok. Lah yo. Kowe iki yo Perangan. Yo. berarti kayak ketoprakan Jo ya? Pelandaan kene iki nggone wong toprak. Sapa ae? Alah kene iki kulon kene Swargi ki aku yo kenal apik. Sapa Jo? Alah. Wis to kene iki ketoprak. Lah sapa? Wis lah wis to. Kulon Prapatan. Sapa? Kulon Prapatan. Prapatan endi? Kono lho Prapatan Cuwiri. Yo aduh Prapatan kene iki lho. Kene iki gen ketoprak. Gen ketoprak. Aku tau roh kolek kae macak dadi apa kae? Wah, kolek kae macak dadi apa kae? Joko Kendil. Kae. Heeh. Lah mlaku ngene, idik. Sing dipupuri ra malah putih malah klawu kae ya. Wos. Wet. Oh. Jok kae dialog ngono lho kae. Weh, kowe ra jone ndi? Hoi. Hoi. Hek. Sial. Sing galak ngono iki buta. Kowe lek hek Sauramu kok ngono? Ila dalah.
Ngono. Oh. Sing Urung gagah. apa-apa kok malah. Urung apa-apa. Sik ta. Sopo kowe? Ngono. Ah. Apa men? Lah, Dhisik dhewe apa? Prajurit saka ngendi kowe? Hai. Prajurit saka ngendi kowe? Kene. iki. Kene. Prajurit saka ngendi kowe? Saka Bantar Angin. Bantar Angin kono. Kono kowe ngendi? Heh? Aku tunggu Sari. Lah. Iki perang Mas. Rojo. Masuk. Mas. Tau melu ketoprak apa ora? Apa tumun lek teko ngendi? Tunggu Sari. Ya lek bako sempol Tunggu Sari ngono genah. Ora ngono maksudnya iki prajurit ngendi? Prajurit Bantar Angin. Bantar Angin, kowe umpama awakmu prajurit di Mojopahit. Ah. Ngono. Ha. Aja haha sik. Dudohne sik. Mojo. Sari. Lah. Pahit. Mojopahit. Ah. Kowe arep nyapo? Aku neng kene. Nyapa to aku? Loh. Ki ape perang? Kowe arep ngrebut sapa iki? Andekan ki sapa putri sapa? Aku arep ngrebut si Klenting Abang. Ora apa-apa. Eh. Kenapa kayak? Oh, kayak angin. Napa, Pak? Efek angin. Oh, gas. Sone, Pak. Gasing ngobos. Oh, nggih. Ngantos-ngantos nggih adik-adik sing ning dhuwur son hati-hati. Engko jagani bahaya lek sone enek trouble engko terus iso jatuh. Hati-hati turun saja. Iki ternyata backsound. Oh, backsound. Tok-tok iki adewe mumbul ning langit. Kayangan. Jadi kowe mengerti ora? Ngambah dirgantara. Nah, aku ngambah karo iki. Nah. Makses ngono mengerti ora kowe? Kowe ngerti ora? Nyapo. Kenapa te? Anu apa kuwi jenenge pesawat? Lah. Apa ini? Rojo kok numpak pesawat ini? Hei. Oleh apa ora? Kowe arep nyapo? Aku jaluk sing kletengku Abang. Ora apa-apa. Sing penting sing macan aja kok dawa. Lah nyapa? Galak. Sing Abang oleh tak go mulih. Ora apa-apa, gawa neng. Oke, ayo. Sik. Ora ngono lho, Tir. Piye? Hei, hup. Gitu, Pak. Ben ampre perang ki aja oleh kok malah gawanen. Lah kaya sak semen kon gawa. Dadi topong umpama karep nggih. Ah, ku arep nyapo? Aku arep gawa si Klenting Abang. Ora iso. Langkai dulu mayat saya. Elah dalah sugih kendel Bondowani kowe iso boyong Dewi sapa jenenge iki Mang? Sampe iso boyong Klenting Abang. Kelakon pedhot nyawamu Maju ora gentar. Anggere pun kula. Aja mlayu kowe. Ya. Kowe ora iso. Yen kowe aja endo lek tak serang ya. Oke. Maju wo. Aja mlayu kowe. Wes. Aja mlayu kowe. Wes. Piye? Sik, Mas. Nyapon neh to. Nene, caloro nene. Kowe arep njaluk Klenting Abang. Oleh ora? Ora oleh. Wis. PN aku ndak melu-melu kok. Lah nyapa? Lah nyapa kowe iki? Kowe iki tak contoni kae mengki perangmu ngono kuwi. Contoh. Wong mek tok-tok anak kuwi meng lho. Kuwi tok-tok maneh. Cudang kamu. Oh. Dadang. Ngono. Ngono efek. Efek kuwi mengi. Oh iya no slow motion. Umpama kayane ngene iki. Ah, Ngono. kuwi efeke apik, efeke apik. Efek
Ki pas ngomong ning TV ngene Indosiar iki mau. Iso gayamu kaya tuwenanan, Jo. Apik. Tenanan, Jo. Oh, jajal. Iso ngono kaya kuwi lho, film-film anu kala Jackie Chan. Tenan yo, tenanan. Apik. Tenan yo. Tenanan. Haiya. As. Apik tenan, Jo. gitarane. Apik Jaya. Apik ya. Engko ngawakmu ngono ya Jaya. Anu, pisan kas sing kene karo sing dodo. Lah nyapa? Dadi mulai tak kon visum aku kok langsung. Pisan lek ku ndendo ngono lho. Ora ngono, Jo. Yo aja nesu. Ya, perang aja. Perangan. Dudono, sauto wae kok ya. Ayo. Sing apik. Kaya contone ngene iki tak contoni dirut. Ya, das. Es. Es. Ujo timbangi joli. Selawe ewe kuwi. Hai. Hos. Ya. Hos. Hos. Kok malah bodoh ngene. Sitoke nendang kok malah padha ngene. Kaya cethukan bodoh ae. Hei, ya. Hei. Wah, tepuk tangan. Mati kowe. Nyapa? Duh. Yai. Prajurit. Enten apa prajurit? Aja nangis to tir wong yo. Ayo. Latihan. Gula. Kowe dianu kuwi ya. Tak anune bar ki. Yo ngalah kowe dijotos tir. Ora. Etok-etok mekan. Kowe etok-etok apane? Ono ana bocah kelaran-laran kaya ngene iki. Ora kena. Aku mek etok-etok ngene lho. Kowe lak carane kaya ngono iki anakku. Ora kena. Ora kena apane? Sing ora apane le. Kaya ngene iki. Katu bocah nuwak kaleram. Ora kena. Ora kena apane? Apane? Digapane le. Tunyu. Wero. Ro aku tunyu tenan kok. Wero Mas. Ro emang. Wero Mas. Ngatu bocah ra aturan. Kowe iki nangis bo. Ora kena. Ora kena apane? Ibu. Sak Bu. Bu. Kayak ayah. Bu, ibu, emi, Bu. Malah kok somi, Bu. Lah aku ngelah. Sapa ya? Mama ibumu sapa? Kuwi ibuku. Kon rene lek wani. Bu, nene Bu, nene. Sing ndi to, Ibu? Iki lho ibuku. Walah. Ya lagi pas, Met. Bu, nene. Apa le, sapa le? Tak mone ibuku. Ayo soal jol. Tak tintang. Mone ibuku. Bu. Bu. Nyapa, Jo? Sik to. Nyapa, Jo? Aku mek samar. Nyapa? Aku mek samar lek natap. Natap apa, Jo? Natap apa? Lah kuwi natap potensi bro mak gadul. Ngono lho. Piye? Apa? Oh iya, Bu kuwi lho Bu, ora tak kapan-kapane jereke tak anu. Piye nek apa? Kuwi lho ora tak kapan-kapane jereke tak anu kan lho. Lah we mau le dolanan piye caramu lho kok iso anake wong iso mbok kaya ngono ki Bang lho. Ngene ora kena. Heeh. Terus iki mosok jereke tak anu. Lho. Sik to, he. Ora, mbokene iki mau sing ndi, mboke. Kowe caramu piye lek ngopeni anakmu kok kaya ngono kuwi? Godhak apa ora kowe ngopeni? Ngopeni anakmu iki bapake apa mboke? Kalau mboke. Lah iya. He. Lah kae mboke barang ditane. He. Dadi bapak ya aja kaya ngono. Kuwi bagus, kuwi elek-elek kuwi kaya anakku. Kuwi ki elek-elek kaya ngono ki anakku. Rungokno kowe. Rene Bu.
Rene, Bu. Iki lho. Rene. Wah, anu, Bu, layak. Kono kuwi gampang acting. Mboke tibokno turunan macan tutul. Kok kaya ngono. Iki lho, Mbok, iki lho. Ibu ditanya. Nyapa? Fotonya mangku. Loh, ora, aku ora napa-napa lho, Bu. Aku ora jejeg tenanan lho. Ora percaya tak omongne mbakku. Mbak iki lho, Mbak. Kak iki lho, Kak, delon Kak. Kowe kok gawa dulur pirang-pirang menton ning kene, Cok. Aku sengaja tanggapan ning kene iki ngomah ra tak kon adang mangan ning kene nyata. Jadi kabeh tak gawa. Kabeh mego rene. Kabeh tak gawa. Kak, kuwi lho, Kak. Kuwi lho, Kak. Sampeyan mah ngero yo, Kak yo. Heh? Ndak ro. Sampeyan ndak ro tenan. Iki lho ora roh, kabeh kancaku roh yo cah yo. Wis iso ora iso kowe ning kene. Kene didu cah loro. Nyapa? Didune cah loro. Didu apa? Gelut. Alah, lek gelut barang sorry. Wis genah. Genah anu. Genah kalah. Lek no didu kepinteran, keterampilan, kreativitas, unjuk gigi merongos dheke. Lho. Oh iya, atune heeh. Iso apa? Suara le. Ayo, jajal. Mas Ipan. A minor, Jo. F. Oh, F. Biasanya A minor. Ning dinggan nih. Kak, rene Kak, dilut gak? Kene gak? Pinarake napa? Ibu, duduk dulu Ibu. Wes ojo, Ibu ben di situ, Ibu di situ. Kita celukne. Wah, alah iki lek kuwi. Duduk. F. Biasane kuwi. F, napa F? Sakmene ya Mas ya. Ayo. Napa lagune napa Bu? Napa lagune napa? Aya. Apa, Cok? Lagune apa? Anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan iki lho. Piro Mas? F yo Mas yo. Ayang. Walah. Ni. Pasno. Heh? Terus no. Nina bobo, oh Nina bobo. Kalau tidak bobo, sirahmu tak gepok. Wes sirahmu tak gepok. Lah kene dililing malah. Kayak wong kerminen nih. Iya, kayak iso keroken tenan ngono ya. Kene lho, Nen. Duh, ngono lho, Cok. Sepiro. Sang mustikaning asmara. Sun kayung-yung ning hatiku. Jawata ngelilanono bakal tak butuh dari. Sakmene ya. Iya. Oke. Ayo, sarang-sarang warga desa Pelandaan nyanyi sarang-sarang ben gayeng. Ayo, campur sarine apa Mas iki jenenge? Syukur Muni. Oke. Dane oleh Syukur Muni. Melontang. Waco lipat iso. Ayo, ayang-ayang sarang-sarang Mas Petre, Mas Ipan dan kawan-kawan. Mas Ayang-ayang sidane. Mang kaya bojane saya baru ayang-ayang. Ngale yo. Mangali iki lho. Hati-hati. Ojo rono. Nyapa, Cok? Awas, Mbak Nis awas. Nyapa, Cok? Iki lho, diuyui kidang kok. Oh iya, mburi nek kidang. Enek kidang. Sapa ki sing maju? Awakmu? Kabeh no. Monggo. Artis no. Iya no. Oh, Ayo artis. semuanya ayo Mbak ini, Mbak Nur. Iya no, dhewe. Ayo Pak Petre, drum. Basoka Pro Audio.
Terima kasih banyak ayang-ayangku semuanya. Terima kasih warga Tepuk tangan masyarakat semuanya. Desa Pelandaan. Pelandaan. Matur sembah nuwun Bu Ari, keluarga besar Bu Ari, mugi-mugi rezekine lancar, pinaringan sehat selalu. Amin. Paringi rezeki berkah ing barokah. Amin. Penonton sing hadir nang kene tak dongakne sehat walafiat kabeh. Amin. Rezekine kathah. Amin. Turah-turah tur barokah. Ora lali dulur-dulurku YouTuber Bolo Ngopi. Gua tak dongakne sehat kabeh. Amin. Terima kasih Bolo Ngopi. Sone Basoka Audio tak dongakne laris lancar. Jaranane barang Jo. Ya, jaranane yo ngono. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten klenteng kula Gojek. Nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, tepuk tangan. Wahyu Tronggo. Nggih matur